15.000. Tambah itu, Dik. Nek tampah pring to nggih. Piro? Pokoke mboten ngantek ngedol wedhus, Dik. Lah wedhus sik didol njuk tampah yo. Lah mulakno niku to nggih. Niki selawe angsal kurang, tambahi nggih purun. Angsal niku selawe dinyang. Iki wae nek ngono. Nggih, tampah tem. Benten-benten enten sing 10.000, enten sing 8.000, enten sing 7.000. Sing iki piro sing piro niki? Tampah atem. Niki sing 8.000. Nggone ndi? Sing amba melih niki sedasa. Ah, mantep niki. Iki wis Sedasa. ora iki 8.000 ora. Mun pas niku matur nuwun sanget. Pira Mas 10.000 tak tambah dadi 20.000 entuk ra ngeten kok. Anu apa gayung sing langsung Dawa napa? tambungan cilik ra nek? Dawa napa? Sing dawa. Dawa gagang dawa langsung. Wah, tapi nek sing langsungan elek niku, Deh. Mah ora elek. Lah, sing cilik. Mboten enten niki niku, Deh. Ngeten iki enten. Ah kok gedimen. Nggih mengke diketok dhuwur sithik. Kelihatan cilik. Iki gedhe ya, Mak, ngeten kok. Nggih. Kon iki ciduk-ciduk apa ngono lho. Nggih. Nak Kula pribadi malah saya sing niku mboten. Ah. Niki mah nggih diketok gagange nggih. Ya niki. Karo iki sing cilik cekli gedimen. Pira iki? Ngene. Niki sing 7.000. Ah, 15.000 ngono ki ya. Niki gak sampe 10.000 wonten mawon. Iki karo iki loro ki to. 50.000. Heeh. Pinten? 15.000. Tambah itu, Dek. Tambah 10.000. Mah. Tambah 15.000. Ayah. Entuk, Dek.